Antasena ngagelah bergagah kaya ndra menthang kaya gendhewa. Pak Dikartomarma arep ngopo Di? Ayo. Pak Dikartomarma kok nglumpuke Kurawa 100 baris dampyak-dampyak tumuju nang Karangkademel enek wigati apa? Wila dalah kowe bayi wingi sura rasah melu-melu perkara wong gerang. Lho. Aku sowan nang Karangkademel ki nyung kuyung anggone kakekne Semar duweni gawe ya kuwi kepengin bangun desa. Ayo nek gelem diomongi Semar kon murungke wae bangun desa. Ayo pancen Semar ora gelem diboyong yang negara Ngastina Karangkademel bakal di Bumi Angus. Nek sampean arep Bumi Angus Karangkademel mungsuhe udu sapa-sapa ning mungsuhe anakmu Antasena. Lah dalah kelakon tebak dadamu ora nampek aja diundang Kartomarma. Maju jangkar bak tinggal loncat. Wah lena pangendamu. Hak remuk-remuk rempon kuandamu kelakon rondo bojomu parat. Wah lah yo. Yolah. Ayo. Wah lah yolah. Waduh, waduh, ampun gue, aduh, waduh, waduh, os, ayo, Allah. Aku ngaturake basaku katuro ya kek. Wah, nek pancen tetelo mekaten wah. Kula tampi dawah sami-sami Den. Wah, dipun mrayogakaken anggenipun lenggah. Ya kaya ora kurang prayoga sowanku ning Karangkademel kene kek. Kakek Nayantaka. Siwa Semar aku ngaturake basaku katuro Siwa Semar. Wah, Ndara Gatotkaca nggih kula tampi dawah sami-sami Den. Lha wonten langkung kasget sakno ingkang langkung prayogi. Ya wis ora kurang kepenak. Sowanku ning Karangkademel kene Siwa Nayantaka. Siwa Nayantaka kula ngaturaken sembah. Aku ngaturake basaku katuro Siwa. Ndara Antarja nggih kula tampi dawah sami-sami. Wah, prayogakaken anggenipun lenggah. Ya wis ora kurang kepenak praptaku ning Karangkademel kene Siwa Nayantaka. Dole nala gareng. Iki bendara-bendaramu padha rawuh ana ing kene. Mbagekke. Nyun pangapunten Ndara Antasena. Sarawuh ngandika mugya manggih widada Basuki kalis ing sambikala kepareng ingkang abdipun nala gareng ngaturaken sembah sumangkawing pangabekti kula kunjuk. Iya. Nala gareng tak tampa pangestuku tampanana ya nala gareng. Kula punika jimat paripih dayana ning kasantosan. Ndara Gatotkaca widada. Udu. Aku satring pringgondani Raden Gatotkaca. Teges kula widada niku slamet wilujeng sawani utawa rawuhipun. Iya. Slamet kaku ning Karangkademel kene. Nggih. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Ndara. Iya tak tampa pangestuku tampanana. Wah, kula punika jimat paripih daya ning kasantosan. Wah, terus. Ngimpi apa ya aku? Ngimpi ketiban letrong. Lho ngimpi letrong. Iki para bendara, para priagung ki padha rawuh ning Karangkademel iki mesti wae bakal paring apa-apa. Kowe iki aja sok GR sik to. Mbok menawa bapak kinerjane ora apik, kinerja ora. Terus engko arep diwenehi pidana karo para bendara rak ya awake dhewe ora ngerti. Lah ya mbok menawa terus. Lah iya. Pakeke to. Lah iya. Ndara Antasena bekti kula kunjuk. Ya terus tak tampa pangestuku tampanana. Kula punika jimat. Ndara Gatotkaca bekti kula kunjuk. Iya Petruk tak tampa pangestuku tampanana. Ndara Antarja bekti kula kunjuk. Iya Petruk tak tampa pangestuku tampanana Petruk.
Nggih, kula pundika jimat paripe dayana ingkang santosan. Reng, lali to kowe. Kepiye? Ora mbagekke Nduranta-reja. Wah, karang menungsa iki kenggolan lali gak terus. Lah iya. Nduranta-reja bekti kula kunjung nggih Den. Ya nulu garing tak tampa pengestu tampan ngono. Kula punika jimat. Gong. Mbagekke Bendara rawuh. Kok sik iki diteliti sik. Lho. Diteliti sik engko gak cocok rene ora nggo gula teh. Ameng pahit rene adoh-adoh padha ora ngerti kene iki wong ora duwe golek gula wae direwangi ngutang kok. Rene engko gek ora nggo gula teh aja kaya ngono to kudune iki mensyukuri. Wah, mensyukuri apa kanane kaya ngene. Paceklik kaya ngene kok mensyukuri. Aku mung arep golek bobrokan sapi kuwi angel ora sebane. Oh ya aja kaya ngono. Lumayan lho, Truk, 2 juta iso tak dol 10 juta kok. Oh senengamu kaya ngono. Wong Badri iki golek akeh. Lah iya. Ndarantasena Ndara Gatotkaca Nduranta-reja bekti kula kunjuk Den. Wah, gelis men selak wengi. Lah. Iya Gong tak tampa pangestuku Tampanono. Nggih, kula punika jimat. Iya Bagong tak tampa pangestuku Tampanono. Nggih. Kula pun dengan jimat paripe dayana ing kasantosan iki adohe ning ranggeh. Ora apa-apa. Iya Bagong tak tampa pangestu Tampanono. Kula pun dengan jimat paripe dayana ing kasantosan. Pario gak ngelenggahipun. Ya kowe ora kurang kepenak, kaya ora kurang kepenak. Iya kowe ora kurang kepenak. Mbah ndamel kaget Den, Mbah rawuh sengkan-sengkan tanpa pepuyan. Enten wigatos napa kepareng ingkang ngabdi pun Semar Badranaya nyadong dawuh. Enten menapa menenggah menapa ingkang dados wigatosipun dene jengandika Raden Tawindara Antasena rawuh mriki meneri kebenaran kalian dinten nalika kula ngawontenaken parepatan agung kula nglempakaken sangyaning para kawula sak pedhukuhan Karang Kadempel. Sepisan aku ngaturake bahasaku katur ya kek. Nggih kula tampi dawah sami-sami. Ya. Ndungkap angka 2 aku njaluk ngapura nek sowanku gawe kaget kakekne Semar sak putra sak kulawarga. Mboten apa-apa Den. Iya. Sepisan aku tuwi kawijengane karaharjane kakekne Nayantaka, kakekne Semar Badra ning Karang Kadempel. Amin matur sembah nuwun. Iya. Angka 2 sowanku iki ora diutus dening para bendara utawa ora diutus dening para pepunden Ngamarta, ora diutus karo wong tuwaku para Pandhawa. Ning sowanku iki ana kekarepan pribadi saka antaraning aku, Kakang Gatotkaca, putri Kakang Antareja sing dina samengko wis uga oleh sasmita sing gak olehi sing gak rasake padha karo sasmita sing maringi sasmita karo aku. Wah, lah sampean niku pikantuk sasmita menapa to, Den? Kula aturi paring dawuh. Ngene kae. Jroning swijining dina utawa wengi. Ya kuwi yen ora kleru malem Sukra kasih. Aku ki teturun ana ing kasatriyan Randu Kumbala. Lah dumadakan ana swara sing dumeling tanpa wujud ana ing taling aku. Dina sakmengko maringi sasmita kelawan aku. Sing isining sasmita kuwi nggugah aku saka jroning nendra. Mongko mbasan aku tangi. Mbasan aku tangi saka jroning nendra kuwi aku isih posisi utawa isih mapan ana ing pasarean. Weh, niku namine ngimpi digugah. Mimpi dalam mimpi. Wah, nala garing menengo. Aku mung njelaske apa? Ning menengo sik nggih. Jroning ngimpenku kuwi aku dikanthi dening sawijining dewa sing aku ora kenal kuwi dewa wisik pukulun sapa lan kuwi dewa sapa jenenge aku ora kenal. Aku dijak dikanthi mbasan aku tekan papan nggone sing dituju. Aku ki nyumurupi kakekne Semar ki kaya dene mangku Sang Hyang Surya.
kula mangku Sang Hyang Surya. Yo kakekne Semar mangku Sang Hyang Surya. Reng, bapak mangku Sang Hyang Surya. Matahari. Lah iya. Kan melonyoh pupune kuwi. Matahari kok dipangku, sengenge kok dipangku. Lah pancen Sasmita sing ditampa Ndara Antasena kuwi pancen kaya ngono kok. Lah jroning pasumenan kuwi kakekne Semar ki ndak dangu. Aku takon karo kakekne Semar, sajak kakekne Semar ora mangerteni dunungku ana ing endi, ora mangerteni yen to aku ki sejatine mapan ana ing kono. Mula kek wale-wale apa praptaku ana ing Pedukuhan Karangkadempel iki ora ana liya kejaba mung bakal nanjihake babagan pangimpenku kuwi mau werdine apa lan kakekne Semar duwe gegayuhan apa. Mergo sing nampa wujuding Sasmita kuwi mau rameng aku ning uga Kakang Gatotkaca lan Kakang Antareja. Sing jeneng sak mengko Kakang Antareja lan Kakang Gatotkaca prapta ning Kesatriyan Randu Gembala. Nanjihake babakan impen kuwi mau werdine apa. Mula kek waleh-waleh apa aku mung bakal nanjihake kakekne Semar duwe gegayuhan apa sarta kakekne Semar duwe pepinginan apa kok nganti aku nampa Sasmita ngimpi sing kaya mangkono kek kakekne Semar. Wah. Syukur bagi sewu den sampeyan kok nembe kemawon kula menika rasan mikir babakan gegayuhan sing kula gayo. Lah kok mboten kanthi kanyono-nyono bendara-bendara kula para lancur-lancur Pandhawa sampun pirsa den. Wah cetha panjenengan menika satru ingkang lantip, satru ingkang pinaringan kasekten nangkung saking ngersaning dat kamur wengdat. Wah matur sembah nuwun sanget nggih den. Kamu yang ngertiin sama aku. Bapak ki yahene basa campur-campur ora senengane kok. Paribasane ngono kuwi nala gareng. Weh sangka bungahku, sangka senengku bendara-bendara ki pancen gatekke karo kahanane para kawula ing Karangkadempel iki. Gatekke karo kahanane para Panakawan. Iya, wis alhamdulillah kok Pak. Iya nala gareng. Nembe kemawon kula niku rasanan, kula niku kepengin mbangun desa den. Nek ngono pancen cetha Sasmita sing ndak tampa kuwi mratelake yen to dina sak mengko kakekne Semar kepengin mbangun desa. Pancen leres ngaten niku. Neng kula nuwun sewu sadèrènge kula matur kathah gegayuhan kula kepengin bangun desa niku mboten kok bangun wujudipun papan sing magrung-magrung. Mboten kok kepengin bangun wujudipun tempat wisata. Mboten kepengin bangun wujudipun rumah makan utawi sak piturutipun menika kula mboten kepengin bangun papan-papan ingkang kados ngaten menika. Lah terus kakekne Semar duwe gegayuhan kepengin bangun apa kek? Matura. Paring dawuh ngendika karo anak-anak Pandhawa. Wah, ngaten iki, ngaten menika. Kula niku kepengin bangun desa niku kok mboten kok papan sing magrung-magrung. Ning sing kula bangun niku morale kawula sak Pedukuhan Karangkadempel minggahipun sak mangke kula nedya nata negara. Dados antas gegayuhan kula menika mboten sanes kejawi mung bangun desa nata negara wonten negari Ngamarta menika ingkang sak mangke badhe anjalari tumrap karaharjanipun kawula sak Pedukuhan Karangkadempel sumrambahipun kawula sak negari Ngamarta den. Tepuk tangan, tepuk tangan. Semeri meksa gak Tru? Meksa ki ana biasane iki nek ditepuki tangan ki gawe kata-kata sing bijak. Ha ki meng muni kaya ngono kok njaluk ditepuki tangan. Ha ya wis semen kowe. Nggo ijen-ijen panggung. Mula sak mangke den, kok malah sampean pun tanggap niku kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan den Ndara Antasena. Oh. Ngono to kek. Lah nggih. Nek pancen kakekne Semar kuwi duwe gegayuhan sing kaya mangkono dina sak mengko
tanpa tidur-tidur aku bakal ngewangi Kakang Semar mergo aku ki kelebune lancur-lancur Pandhawa ki sak ora-orane nek Kakang Semar duwe gegayuhan ki sak ora-orane aku lan kakang-kakangku ki melu cawe-cawe aku melu temandang karya samapta ing gati sawega ing diri nyengkuyung anggone Kakang Semar duwe gegayuhan ya kuwi mbangun desa napa niku lahir batos Den iya kek lahir batin mergo pancet gayuane Kakang Semar kepengin bangun desa nata negara iki mau pancen mulya sing dadi gayuane Kakang Semar wah matur nuwun la iya mula dina sak mengko nek pancen gayuane Kakang Semar sing wis diundhake Kakang Semar kuwi pancen luhur aku nyengkuyung lahir batin karo Kakang Semar Kakang Semar mbutuhke Prabiya mbutuhke Brana Picis kesatran Randu Gombolo kae tawunen aku ora bakal lewel kek matur sembah nuwun sanget Den Kakang Gatotkaca piye nek pancen luhur gayuane Siwanaya Ntaka sing jeneng sak mengko kepengin bangun desa Natanagara Siwa Blakasuta blakutang terus terang aku ora bakal lewel yen to bondo saka pringgondani mbok tahu kabeh ayo butuh apa wae ngendika karo aku ngendika karo anak-anak Pandhawa mesti aku bakal saguh ngewangi Siwanaya Ntaka semono uga aku nek pancen Siwanaya Ntaka mbutuhke Prabiya mbutuhke Brana Picis kanggo bangun ya kuwi pengen bangun desa Natanagara dina sak mengko Antarja saguh ngewangi nadyan to kepiye wae pepalange wah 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 apa to wah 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 gek ngendika apa perlu malah wah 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 aku ora iso berkata-kata matur sembah nuwun sanget nggih Den panjenengan kamu yang ngertiin sama aku senjenengan sing mangertosi sing paling gatosaken kalih kawontenanipun para kawula ing Karang Pradisan sumrambahe samangke bakal nuwuhaken karaharjan dumateng para kawula sak negari Ngamarta iya kek neng nuwun sewu Den sakmangke nek wong duweni antes gegayuhan niku wah mesti kemawon pacobane niku mesti berat utawi awrat menapa kemawon pacoban njaba njero mesti kemawon enten mergo wong nek duweni gegayuhan niku saya bakale napa niku jenenge saya bakale kelakon rintangan utawa ujiane saya abot mila Den sakmangke anggenipun kula nggadahi antes gayuhan kepengin bangun desa menika sakmangke menawi ngantos pacobaning lair sing kula mboten saged nandangi piyambak sakmangke kula sumanggaken dumateng para bendara Ndara Antasena Ndara Gatotkaca kaliyan Ndara Antareja ning sakmangke nek ngantos enten pacobaning batin mboten sah tumut-tumut keperkawis menika cekap ingkang abdipun Semar Badrana ingkang amungkasi pacobaning batin menika kala wau Den Ndara Antasena Ndara Gatotkaca kaliyan Ndara Antareja jagone ora padha tarung
babone ora padha angrem kok iki ketekan priagung meneh Kang Begawan Durna rawuh alah kaya ketekan rentenir ya terus sabar wae mbok menawa wigatine apik ora yakin bakal ada sesuatu lah iya wis mbok yo didelok wae sik kaya ya dibagekke sik mah piye nyawang raine kuwi merengut ora ndek apa S11 mbok didelok kae mau ndara-ndara lancur-lancur Pandhawa beda terus ndara Antasena kae nadyan nuwun sewu pasuryane serem ning kae pengendang aku mau lagi sadar nek ndara Antasena ngubreng wae jebule wah lho kok brewoke ilang mau mung diturahke jenggote kae mau terus lha iya yakin kae esuk besar wis payu piye cara wedhuse wis tuwa kae ngono ya aja to padhake wedhus to Gong kae iki bendarane awake dhewe kok aman aku rene ya nggawa blantik wis tak serepi wis blantik loro lah iya sapi karo wedhus sing siji ki ya sapi nampa wedhus nampa oh lah iya sing ngersakaken bobrokan sapi ya aku nampa ya nampa bobrokan sapi angger paingan kae lah iya wis gek nang pasar wedhus lah iya Karangmaja lah iya wah kosik meneng kosik tole aku tak mbagekke karo Begawan Durna weh Penemban weh sarawujeng ngandika mugi manggiya karaharjan tedhak paduka bapak mesti kumat anggere-anggere ora ngono kuwi to Pak ngapura kumat Petra rawuh ngandika menika munggiya karaharjan Penemban lole gandang blekuduk manyar-manyar sumeranti hawala kamana kang kula keprit kantil puntuting selikur Semaria selamat tekaku ning padukan Karang Kadempel iki lah kok ora kanthi kanyono-nyono pendapamu saiki apik ora sebane ya mengkok blandare kayu mauni bendaramu kae para Pandhawa kraton kae paling kaya kayune jati tuwek kabeh namung sak gadah kula lan sak nyanjuk kula kok Penemban ya wis ora apa-apa apik pendhita kak utawa pendapa kak separo seng separo gendreng karang niki niku kula ngloroti gendeng pendapa kula sing riyen niku mboten amot wong niki niku kula jembarke pendapane ya wis ora apa-apa kepeksa kula tumbas seng ya ora apa-apa malah luweh temonjo lah nggih selamat tekaku nang kene pangestuku tampan ana bekti kula kunjuk Penemban tak napa pangestuku tampan ana kula pundi nggo jimat paripe dayanono ing kasantosan Semar padha raharja kewalik sampeyan niku regi ana pati Arya Sengkuni mugi wilujeng rawuhipun wonten ing mriki iya Semar selamat tekaku ning padukan Karang Kadempel wah jan tak sawang kok saya kuru kowe lah nggih kawontenan kok Den namung kawontenane wong desa niku nggih ming sarwa kekirangan napa-napa sarwa mboten enten ajeng golek panganan nggih wonten ing desa niku angel iya wis ora apa-apa sing penting sehat Bagas waras kowe iki dhisik gelem melu sata Kurawa gelem ngemong Kurawa 100 kowe malah uripmu ki sehat Bagas waras mulya omahmu apik ora kaya ngene iki malah kowe lemu malah kowe kopen ana negara Ngastina
Mboten kok Den, kula niku mboten sulap, kula niku mboten blereng kalih derajat pangkat. Iya ya wis ora apa-apa sak gelemmu. Aku ya arep ora arep meksa sing dadi karepanmu. Lah nggih prayoga kelenggahipun. Ya ya kaya ora kurang prayoga sowanku utawa rawuhku ana ing padukan kareng Kadempel iki Semar. Trole nala gareng mbagekke karo Begawan Durna. Penemban Durna ing Sukalima kula ngaturaken bekti kula kunjuk penemban. Nala gareng tak tampa pangestuku tampanana. Kowe ya saya kuru ndrasmu saya cilik. Nggih karang kawontenan kok penemban. Ya ora apa-apa kabeh iki. Aku ora kudu meksa kowe dadi wong sugih, malah aku luwih seneng yen to kowe iki urip kere. Nggih mpun. Nggih mpun Tru, awake dhewe dikon kere wae. Men Begawan Durna seneng. Lah ya wis ora apa-apa. Dipun merayogaken langgenipun lenggah. Kae ora kurang kepenak. Rakyana Pati Harya Sengkuni bekti kula kunjuk. Nala gareng tak tampa pangestuku tampanana ya nala gareng. Kula punika jimat paripih dayanana ing kasantosan prayogakaken anggenipun lenggah wonten ing padukuhan Karang Kadempel menika Rakyana Pati Harya Sengkuni ya Raden Trikantal Pati ya Sang Arya Suman. Nek nrintil men cangkemmu kowe ora. Kakangne kok cangkem-cangkemke ora. Aku ki ya pengen ngomong Lah iya. Ya wis ora kurang kepenak sowanku ana ing kene. Penemban Durna Rakyana Pati Harya Sengkuni bekti kula kunjuk penemban kalih Rakyana. Wah kok kaya oleh semangat. Pancen sowanku ana ing Karang Kadempel iki kanthi semangatan. Nggih. Bekti kula kunjuk. Ya tak tampa pangestuku tampanana. Kula punika jimat. Ya Petruk tak tampa pangestuku tampanana. Kula punika jimat paripih dari kasantosan. Gong. Mbok mbagekke le sudi. Atek kowe iki sengak men nek karo wong-wong Ngastina kuwi. Ya wong Ngastina prek. Ora ana sing tau menehi sak kalir rong kalir karo aku. Wis moh mbok ya sinuwun Ngastina utusan menapa? Ana Prabu Duryudana ora ale kejaba ya kuwi. Jroning pasewaken negara ing Ngastina kuwi ngrembug babagan tata kaprajan Ngastina sing kahanan Ngastina sing ketok kaya dene ketaman pagebluk. Lah anak Prabu Duryudana nampa sasmita yen to dina samengko bisane waluya nirmala temah jati-jati temah mulya yen to negara Ngastina ketang telung kedhepeng peninggal tinunggan dening Panakawan Karang Kadempel ya kuwi Semar Badranaya. Mula terus sak mengko Semar wale-wale apa praptaku iki bakal mboyong karo kowe. Kalau sawangen ning jaba wis tak siapke, wis tak cepake gerobakan Brana Picis. Kowe arep njaluk apa? Kowe arep njaluk emas kae ning jaba uga ana. Kowe arep njaluk perak kae ning jaba uga ana. Ayo, nek kowe ora gelem tak boyong ning Ngastina. Wah, kowe geton tembe mburimu merga paling ora nek kowe ning Ngastina kuwi mesti kowe bakal kecukupan sandang panganmu kecukupan. Kowe bali nyang Karang Kadempel, alismu ditretes perak. Berlian. Ayo kowe arep njaluk apa? Apa kowe arep njaluk kaos? Kae ning jaba uga ana Semar, mula dina samengko kowe gelem tak boyong ning Ngastina. Kowe gelem tak boyong ning Ngastina. Nunggu kahanan negara Ngastina sing taman pagebluk. Semar kepiye? Wah, kula nuwun sewu nemban. Wah, saderenge kula ngaturaken panuwun diri sampeyan. Wah, pun maringi penawaran. Sampeyan mun nawani Brana Picis derajat pangkat ning kula nuwun sewu. Kula niku sepisan mboten blereng kalih donya. Kula niku mboten sulap kalih gebyaring bondo donya. Urip kula niku ming sak derma nglakoni tugas kula wonten ing alam donya menika namung ibadah marang ngersaning Gusti Kang Akarya jagat. Lah nek kula blereng kula sulap kalih bondo donya mendah menapa sing dados kawontenanipun ngalam akhirat kula ing sak mangke mremban. Ning kowe getun nek ora nuruti sing dadi penjaluke Begawan Durna. Merga kowe iki wis tak wenehi
Kowe wis tak tawani ya kowe wujuding Brana Picis. Kowe ning kono derajatmu ming ora ming Panakawan, ora ming batur. Kowe ning kono paling ora ya diunggahke dadi tumenggung. Matur sembah nuwun ning kula. Mboten milik sing kados ngoten niku. Njur kowe kersa ora? Kowe gelem ora tak boyong ning negara Ngastina nunggoni negara Ngastina ketang telung kedheping peninggal. Nuwun sewu, sak mangke nek kula mboten wonten perlu sanesipun menika kula purun-purun kemawon diboyong teng negara Ngastina. Ning kula nuwun sewu. Sak mangke menika kula nembe gadhahi gegayuhan. Gegayuhanmu apa? Hah? Kowe ndek gegayuhan apa matur karo aku malah dina sak mengko nggonmu duweni gegayuhan kuwi langsung tak pinangkani wae. Mboten. Kula niku nembe kepengin bangun desa nata negara. Kowe kepengin bangun desamu apa? Pedukuhanmu karang kadem mliki njaluk deki papan-papan wisata. Papan-papan wisata kanggo nyeneng-nyenengake para kawula sak pedukuhanmu karang kadempel. Munggahe nyang para kawula sak negara Ngamarta. Ayo. Matur karo aku. Mboten. Mboten ngoten niku sing kula kajengke. Mbangun desa niku nata negara niku mboten kok mbangun sing papan magrung-magrung, mboten kok bangun papan sing endah niku mboten, ning kula namung kepengin dandane moralipun para kawula sak utawi sak pedukuhan kula menggahipun kawula sak negara Ngamarta sak mangke penemban. Jor suwene pirang dina? Suwene pirang sasi, malah suwene pirang warsa atau pirang taun? Sak mangke kula mboten saged mesthekaken nek sampeyan ngersakaken sak menika ugi kula kedah sewanteng negari Ngastina. Kula nuwun sewu ingkang ageng pangapura jengandika Penemban Durna. Kula mboten saged minangkani dinten sak mangke ngenjing nek kewajiban kula pun rampung. Kula mboten saged mesthekaken pirang dina, pirang minggu, pirang sasi, malah kepara pirang taun. Penemban, kula nek pun rampung kewajiban kula tak sowan piyambakan teng negara Ngastina. Ning kula nuwun sewu, kula mboten saged mesthekaken rampunge pirang dina. Nek dinten sak mangke rampungipun nantos gayuhan kula menika, anggen kula mbangun desa menika. Nek rampung sesasi sesasi engkas kula tak swanteng negara Ngastina. Ning nek rampunge taunan nganti taunan kula mboten saged mesthekaken. Nggih kula nuwun sewu ngenteni kula rele rampung anggen kula mbangun desa. Kula nembe swanteng negara Ngastina Penemban. Lole gondang blogeduk swaru kimbal manyar-manyar. Dok ning jungkul wana alas dadi wana. Semar. Pancen kowe wong ora gelem melek marang bondo donya, pancen kowe wong bodho, pancen kowe wong ora duwe pikiran ngatasi kowe tak boyong nang negara Ngastina ki dina sak mengko kowe bakal tak paringi makmur, kowe bakal tak makmurke kok kowe ora gelem. Kowe iki janjane dipikiran apa ora? Wah, lah nek pancen kowe ora gelem tak boyong aja takon terus dina sak mengko rawi-rawiran tas malang-malang bakal tak putung. Alon-alon mawon mboten sah bengok-bengok ndak swara sampean telas. Ora kae. Mer, dimet diwat-wat. Iya to le, iki sesasi isih muput lho. Isih akeh iki. Iya tekan akhir tahun ngarep ya enek neh. Iya. Wong ki anggere ketrima mesti apa-apa sarwa kecukupan. Ora usah omong ngono. Iya to le, aku ya ngomong. Ayo, kowe gelem tak boyong nang negara Ngastina apa ora? Lah nek kula pun rampung kewajiban kula. Nek pancen kowe mengeboti gegayuhanmu nggonmu kepengin bantu iso, ayo. Dina sak mengko kowe tak boyong nang Ngastina, kowe sowan nang Ngastina. Gegayuhanmu nggonmu bangun desa iki tak rampungane. Omahmu iki dimbloke diganti omah sing magrung-magrung. Mboten sah ngaten. Kula niku pun matur nggen kula bangun desa niku kok mboten bangun papan sing magrung-magrung, ning kula niku mung kepengin bangun moralipun para kawula sak pedukuhan kula. Nek pancen kowe ora gelem tak boyong aku meksa karo kowe. Mangsa bro anggenipun meksa kalih kula. Wah, nek pancen kowe ora gelem tak boyong, jero samengko aja takon dosa rawe-rawe rantas malang-malang putung.
Karang Kademel bakal tak gawe bumi angus, bakal tak gawe sungsang bawana balik kahanan Karang Kademel. Gong. Oh lho. Ora krungu apa kowe? Kepiye? Wah. Ler-leran aku. Wah, kowe iki wis pahit ora. Senengamu kowe nek krungu mesti wae nesu to. Lah kepiye? Durna ngomong kepiye mesti kowe nek krungu nesu. Lah ngomong kepiye? Begawan Durna kepengin boyong bapak. Oh, terus ning bapak ora gelem mergo bapak pengen bangun desa. Ning Begawan Durna tetep maksa. Ayo men, kowe urusane Semar. Ora engko sik to. Nek bapak ora gelem diboyong karo Begawan Durna maksa Karang Kademel bakal digawe bumi angus, Karang Kademel bakal digawe sungsang bawana le, kawulane bakal diobrak-abrik setan. Jajanan sukutaning baune iblis lanat arep coko blak iblis. Syukur ora. Anakku wis nesu ngati-ati nek kalih Bagong. Kowe menengo aku ra mbelani kowe. Lah kowe ngopo ngatur? Iki mbelani tanah kelahiranku. Nek tanah kelahiranku arep dinyahnya karo menungsa sing juta kaya ngene iki. Sing ora trimo aku, Pak. Mergo sing dadi linmas nang Karang Kademel ki Kiai Mas Bagong. Ya wis sak karepmu. Meneng aku mbelani tanah kelahiranku. Pak kok ngarep ngapa? Muni pripun sampean? Muni pripun? Nyonyok udut matamu. Kowe arep apa? Sampean mau muni pripun? Sing pungkasan. Nek bapak ora gelem sampean boyong, Karang Kademel lajeng sampean bumi angus saking ngoten lho. Kula ora nrimake sampean. Oh nek sampean ajeng napa niku jenenge apa ya truk hambuh. Wah kentekan kata-kata ya, ayo mikir sik ora. Wah jan ngene iki cumleng aku. Nek sampean tetep maksa Bapak niku duwe gegayuhan, bapak niku duwe kewajiban bangun desa nata negara. Mengke bapak ajeng swanteng Astina nek gegayuhane bapak niku pun rampung, Dur. Nyonyok udut matamu. Senengane ora. Wah, ning bapakmu nganyel ora gelem tak boyong nang Astina, mongko nang Astina kuwi kebak katentreman, kebak karukunan. Telek. Ora mungkin. Ngastina kebak wong tentrem, ngastina kanane wong elek. Wong Hatta Angkara Budi Candala. Mencur karep arep piye? Iki gandeng suaraku tak iman-iman. Ya aku agak males ngeden-ngeden. Saiki apike sampean metu njaba wae. Dintane ning parepatan Pedukan Karang Kademel. Sampeyan ora gelem bali, ora usah dadak mboyong Semar, aja takon dosa kula sing nandangi kalih sampeyan. Wah, metu njaba parat. Rayetno semuriris kabali kagayuane bapak nek iki ra gelem ngewangi ya wis kon pulang saja mergo mau bapak wis omong
nek pacobaning lair sing nandangi iki. Ku awake dhewe ra melu mandang. Ya nek Ndara Antasena saguh ngundurke Kurawa sing bibit iki perkara iki mergo sing bibiti perkara iki kowe kuwi ayo nembunga dhewe ngono karo Ndara Antasena Ndara Gatotkaca Ndara Antareja. Gampang santai saja dan apa Gong nika aku Begawan Durna rawuh mriki wigatine kepengin mboyong bapak terus bapak ora iso mboten sago mergo bapak kepengin bangun desa nembe duweni kewajiban bapak duweni kewajiban ya kuwi bangun desa nata negara. Lah Begawan Durna niku meksa Semar dipeksa. Kowe nesu omong nek Semar ora gelem tak boyong nang negara Ngastina. Karangkadempul bakal tak bumi angus. Aku lah sebagai linmas Ormas PK. Apa kowe? Pemuda Karangkadempul ora trima. Njur kowe nesu. Bab Karangkadempul ku tanggal kelahiran kula njur kowe arep ngopo? Gandeng sak mangke dijamun kali bapak niku Karangkadempul munggahe nyang negara Ngamarta. Gandeng sampean mau pun sago nek mbantu bapak babakan pacobaning lair. Sakniki kula nyuwun tulung Kurawa 100 nika mangundurke. Sing gawe perkara kowe apa aku? Kula. Sing nantang Simbah Durna kowe apa aku? Kula. Sing menging sing nesu karo Begawan Durna mau sapa? Kula. Njur kok kowe ngangkon aku? Kula. Ora isin kowe. Kula. Ora kula wae iki. Aduh. Ngapunten. Kula niku angkon sampean niku mergo sampean mumpun nyaguhi nek ajeng nyengkuyung bapak. Lah aku ki nyengkuyung Siwa Semar, ora nyengkuyung dapurmu kuwi. Padha ora, aku ki nyengkuyung aja nganggo mikir. Sing tak ewangi sapa, sing tak bantu sapa. Nek wis kaya ngono kanane wis kriwan dadi grojokan kuwi dadi ngaisan iki. Kok kowe malah akon aku njur kowe arep sila tumpang kendangan dengkul kepenak-kepenak nyawang Kurawa perang karo aku goteng gruduk. Saguh apa ora? Nek saguh ki saguh ning ora sak trepe kaya ngono kuwi. Pak, lho aku disingane Ndara Antasena. Lah ya men. Kowe ra mbelani. Mbok matur mah Den Ndara Antasena piye kae kene Semar. Kula niku duwe gegayuhan. Terus Bagong niku anak kula. Bagong niku dumadi saking ayang-ayang kula. Dadi Bagong ngucap napa kemawon ucapipun Bagong menika sami kalih sing kula aturke. Dadi nek Bagong ngokon sampean niku padha karo kula sing ngokon sampean. Kuwi drungokke kuwi. Berarti aku kudu ngewangi karo kowe, Gong. Ngewangi. Ya wis. Aku gelem ngewangi karo kowe, aku gelem ngundurke Kurawa 100. Matur nuwun, Ndara Gatotkaca. Aku gelem ngundurke Kurawa 100, Bagong. Nggih, matur nuwun. Ndara Antareja. Semono uga aku, Bagong. Aku gelem yen to kon ngundurke Kurawa 100 cacahe. Alhamdulillah. Wah, nyawang kelir kok nyawang tengen wis enek amplop. Wah, ora nyadar aku. Ya ora apa-apa. Aku gelem ngundurke Kurawa 100. Mun matur nuwun. Pak, piye? Ayo nonton lembukan. Kae lho, krungu ora? Krungu piye? Yen liwat golek utangan. Kae lho, Pak, Pak. Kae rak suarane bojomu to. Lah iya. Biasanya limbukan nih bojoku sing dadi limbu iya ayo nonton Pak iya neng kawula kae dibubarke dhisik nule wis ora usah suwe-suwe nolo gareng dengkulmu melocot sapa sing tak kon bubarke mban wonten mereng dawuh ki lurah kae kawula sing padha seba padha bubarna jeneng Bapak Nedya Kundur Kembul Bujana wonten ing tempat bebek goreng Pak Kus.
Mau arep rene ya mangan sik nang kono. Iya to Le. Ngestaken dawuh marang kula nyuwun pamit madal pasilan ki Lurah. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik emban. para sata Kurawa kabeh kula wonten dawuh nyadong jauh timbalanipun Paman Pati Haryo Sumaning Masa Dinar kok sajak katon rengku pasuryanipun manung ngodong dawuh ingkang putring Banjar Jungut pun Dursasana Najan ingkang putra pun Tirtanata wareng cumadung dawuh man timbalan paduka Paman Pati Haryo Sumaning Masa Dinar Najan kula ingkang putra pun Kartomarma wareng cumadung dawuh Paman timbalan jengandika Paman Pati Haryo Suman ngawi sajaring para putra-putra sata Kurawa manajan kula ingkang putra pun Citraksa kebareng cumadung dawuh timbalan jengandika panganan baksone sik ora apa-apa Paman Pati Haryo Suman engkang putra pun Citraksi bareng cucu madung dawuh timbalan paduka Paman Pati Suanu Haryo Sengkuni Bada dari putra pun Dilma Gati kepaluk cumadung dawuh timbalan jengandika Paman Pati Haryo Sengkuni ngawe canggaring pala putra-putra Cata Kulawa catus cacahipun wonten wigatos menapa badhe paling dawuh menapa badhe putra pun Dilma Gati kepaluk cumadung dawuh manadeng lingkung putra pun sata marang wadung dawuh mangerti dina sak mengko aku didhawuhi dening Kakang Durna supaya dina sak mengko ngundurke karo kekarepane Bagong sing menggak nggonku bakal mboyong karo Kakang Semar Badranaya mesti wae kowe kabeh wis mangerteni sing dadi dawuhe anak Prabu Duryudana lha ge nek aja nguyuh-nguyuh riyen mawon ora iki arep jipuk bagian
Njupuk bagian apa nguyuh kuwi ya. Oh lah iya. Kene tanggap. Aku ki iso ngetelke sinden ku yo. Adake lah diopahi 10.000. Oh, mergo nyilamke. Oh, senengamu kaya ngono. Wah, yakin iku. Lajeng keparingipun kados pundi? Keparingipun kados pundi, Paman? Mula dina sak mengko are klampit brungkat kimpul gajah. Budalna para wadyabala sing mapan ana ing parepatan Karangkadempel iki ngestaken dawuh Satama wonten paringgadhah Paman budalna barisaning para wadyabala nuwun ngestaken dawuh kepareng nyuwun pamit madal pasilan Paman Patih Risuman ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik Satama. Kong ngaluhur dasar gagah warnane pun Kanjeng Sri Narapati Raja kang ngabul ratu kong pawutanan ing gatong keparep Antasena ngagelah bergagah kaya ndro menang kaya gendhewa. Pak Dikartomarma arep ngopo, Di? Ayo. Pak Dikartomarma kok nglumpuke Kurawa 100 baris dampyak-dampyak tumuju nang Karangkadempel enek wigati apa? Wila dalah kowe bayi wingi sura rasah melu-melu perkara wong gerang. Lho. Aku suwaneng Karangkadempel ki nyung kuyung anggone kakekne Semar duweni gawe ya kuwi kepengin bangun desa. Ayo nek gelem diomongi Semar kon murungke wae bangun desa. Ayo pancen Semar ora gelem diboyong yang negara Ngastina Karangkadempel bakal di Bumi Angus. Nek sampean arep Bumi Angus Karangkadempel mungsuhe udu sapa-sapa ning mungsuhe anakmu Antasena. Lah dalah kelakon tebak dadamu ora nampek aja diundang Kartomarma maju jangkar bak tinggal loncat wah lena pangendamu hak remuk-remuk rempon kuandamu kelakon rondo bojomu parat wah wah
maju ade. Ayo lah. Hey. Hey. Wala dalah. Jarmu jarawe sambato jar heis carjawe yo ai jar waduh, iya lah, guys, lah, iya lah, iya, iya lah, waduh, ampun gue, aduh, waduh, guys, ayo, Allah. Awas kowe apa dikira aku ora iso ngembari kadigdayanmu. Sampai tibano. Diar. Dar. Jar. Ayolah. Jatuh yolah. Yo. Waduh. Yo. Wah. Waduh. Iyalah. Guys. Cuadian siramu. Waduh Allah. Iyalah. Guys. Waduh. Arep jegloke ndase ngono sing kejeglok. Ayo modal. Waduh. Oh,
iya aduh maju kowe wih wayang nyabut kowe os aduh ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah oh ya Allah os yo udah tekan gulu barang os aduh yo aduh wates nantemo aduh oh nyumen nantemo hujan rada serene jar wis ayo tung tak iki wae cah bambung ku perangku ya bambung blak gedung tak tadi ayo cocok tumbak jebol dadamu wis edan jendra kowe ayo wis balik lagi suruh tombake ngopo tak ngene iki wah jan wis ora ya Allah Ais wah hey Allah Gel Gatot Kaca Paman Asatama ayo lem mundur ora Semar kon mulungke gayuane nggone bangun desa yo pampanono tungkakku bos hei Allah hei ya wah ya Allah
Wes. Wah. Jar. Oh. Wah. Monggo ngantem pundi mawon kula semanggaken. Wiladala. Pati ke. Wah. Wis antem meneng bae iki piye. Monggo badhe ngantem pundi mawon kula semanggaken. Mati kowe. Kowe rasah basa. Jroning pabaratan iku ora enek sing jenenge basan binasan hormat-hormatan kuwi ora ana. Monggo. Ayo ngantem sak gelemmu mati kowe. Ya tibakno. Wah. Ora nganggo gamelan, main duleren. Ditoni bakso ora dipangan. Wes cuman bakso sih enak gepukan kene. Senengane ora sesek diadamu tibano. Ayo Kiki. Waduh. Waduh mati ya. Jare kon leren kok yayu. Kok sabar lo. Yo lah kelaran ndase kok. Males oh. Aduh. Ayo. Guys. Yolah. Muni ora iki. Selak keju tanganku. Ayo gek ngantemo. Mati kowe ora mental teko ado aja diundang Antaraja. Ayo tibakno modar kowe saiki Pakde Tirtanata. Wah! Ruwet iki kayak kesenian apa nah wayangan kok mungsuhmu sapa mboten kanthi kanyono-nyono kula pinanggih kaliyan Antasena lah dalah Kakang Durna ki ra delok-delok sik sapa sik ning Karang Kademel mau mungsuhmu Antasena menang apa kalah kawon man agar padha wae Kurawa ora kenek dindelke mundur. Kowe iki pangeran Pati Ngastina kok mungsuh Antasena bayi wingi sore kok kalah. Nyatane kalah-kalah wae. Sampeyan kuwi wong tuwa mung garek nikmati apa sing dadi raja kaya ning negara Ngastina. Mung garek dawuh nek anake perang. Nek ning mungsuh, nek gecak perang apa-apa sampeyan maido wae iki ora ngerti rekasane cah nom. Kurawa 100 kae tanpa aku ora enek sing didaya. Yakin wis Kurawa 100 sing paling ketok jenenge iki mung Kartomarma. Ayo sampean kuwi sing maido. Arep kula niki kalah ning sing paling berjuang ketok dhewe niku kula. Bibit kawit Kurawa sing paling dikenal iku Kartomarma. Kartomarma. Sampean maido wae. Wong tu menggolek dawah dawuh bayaran. Senengane kok kaya ngono ngrekasake cah nom. Asu iki. Kae malah misuh-misuh iki. Mboten kula menyatakan cinta. Iki versi Gauta. I love you dadi asu. Sak geleme dhewe ra. Pejah lho, Mas. Satama mundur menang apa kalah kula kawon mungsuhmu Gatotkaca. Aduh diuntir awak kula dijuwotos rai kula iya kalah ndandake man teng dokter hewan kene kowe wis ngaku nek kowe iki anak jaran. Lah nggih kula niku anak jaran kok lajeng ngobatke teng dokter hewan mboten urusan. Iki kok sing dagel iki Tirtanata iki kepiye to? Pun kajengipun. Edan
Mungsuhmu mungsuh kula Antareja. oh perang ora nganggo gamelan kae mah Mboten. Nggih nika wau. Men yoga kula men doleren. menang apa kalah Kalah. Kula diunjalke adoh. Tiba teng longan nek rusak sak karepmu munggah nggih karep kula. Wayang semene kabeh ora nek sing elek kok senengane ora. Wis simpenane akeh. iki sapa sing urung maju iki Dur Nggih wonten dawuh. arep maju perang apa ora Mungsuhe Antasena Antareja Gatotkaca. Pun mangsuhe ngkir kula jajangane jajane Pak. Blagetung tak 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 tak. Telah sutluk sutluk. Kendak tu tak ora bisa boru kata aku ra iso nirokke ontos. Wah iki menungsane halo abu halo abu halo abu halo abu iki gek kesenian apa iki Pak Didursasana arep ngopo arep jadilan ayo Antasena gelem bali apa ora bocah ngeyel yel yel bocah ngeyel tak kudange bocah ngeyel tak kudange bocah ngeyel kudange bocah ngeyel blagentung tak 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 tudu. Wis wong Bambung ketemu wong Bambung mesti tumbuh entuk tutup. Lah iya. Iya wae, ayo kareng apa? Aku wis aku tungtak gendadeng, tungtak tungdek tunun duduten. Tungtak gendadeng, tungtak tungtak tunun dududeng. Wah, bocah edan. Ayo sampean saiki arep ngopo? Arep ngopo saiki rene nglabrak kowe? Nyo. Lho. Piye kok nyo? Butuhe sampean arep nglabrak dapurmu kuwi. Nyo. Wedal kok kentel iki. Aku nang negarane wong kok malah cilik kaya ngene. Wedi aku kalah aku. Oh, pangeran ki sing Satria ki sing kendel kaya ngene iki. Arep ngantem sirahnya, nggon dodonya, mburi nggon geger nya. Ora kaya sampean kuwi tekan kono juget tekan antil pisan modar malah gur kewirangan. Iya wae. Tung tak gedade, tung tak tunun dadade, tung tak gedade, tung tak tunun dadade. Terusane piye? Wis ora enek terusane. Blagentung tak blagentung tak kimpul ublek udang malah arep caping gunung ngerti wae kowe wah saya arep ngopo ngantem kowe yo ngantem ping 3 janji aku ra buyur aja diundang Antasena wah sombong ayo wis yo apa dikira aku ora iso ngembare kendelanmu arep ngopo delane gendada banyak mburi banyak Satria sing kendel kaya aku ngene iki nyo ya wis arep ngopo ayo nyanggon dadanya wis mburi senengane ora pada aku ki cah jireh ora wis wah bres modiar tenan iki
Oh, ayo cepatno ndasmu ngene. Oh, iya ya alon-alon lho. Iya. Wah. Wis tata wis. Mati kowe. Tibakno modar. Iki wayange abot alon-alon wae. Ayo sakarepmu kaya. Lah iya. Modar tibakno. Modar. Oh iya, kuwi mau wis luwes kaping 3 saiki gentenan sampean. Wo. Ayo alon-alon ora iso kaya wah iki bocah tenan iki. Bocah tenan iki. Wis ditata, wis pecah sirahmu tibano. Tak omongi piye? Aku wingi bar tak tanganku iki bar tak nggo ngantem drias sapi pecah dadi 8. Cangkeme aku ngomong ora ngono kuwi jenenge ngedonke mungsuh dalam peperangan ra entuk ngono kuwi wah pecah dadi 8 modar tenan iki wis ramongan ora sakaken omongan iya aku mung cerita ora trikis cangkeme ora ngantem iya wis to wis semelah kuwi ndonga barang wong nek kudu ngopo-opo kudu lantaran bismillah ora oh selabu ora selak deg-degan ora wis ditata wis pisan wae iya mati tibano halo babu isine waduh iya wis ditata wis awas sing tenanan iya mati tibano wah lo abu blang gentung tak tung aduh ya aduh ngene iki ngeselke jalang janjane asake kowe ayo tibano modano wo pelanggaran ping 4 kuwi mau yo kene genti jar jro telu papat yo pelanggaran ki aduh nyantol ayo wah modal ora wae aduh turun jauh mangan mengkerian lah dalah bocah kok mula ki campurane sing akeh krungu kok ora dadi yen ora krasa mumet aduh manis jangan untuk sena bocah kok senengane kok ora bocah kula antem mboten kok ayo ya dalah ayo liyane maju pun mboten aduh man gotong ketiwasan Kakang Durna aduh Durna panalingane lumajaring ratri minangka jangkanira kapisanan aneng merang Brontoyuda wah lole gandang bluguduk saru gembal manyar-manyar dene dungkul wono alas dadi wana Antasena kowe bocah aja ngeyel yo ngger sing ngeyel ki sapa to Mbah ayo sing ngeyel ki sapa sakek kono cangkeme sing gawe ontran-ontran hus cangkemmu kuwi bocah kok senengane ora nek bapakmu gelem tak boyong ngono wis ora dadi masalah apa-apa kan mau nek bapakmu ngeyel bapak ki kepengin digawe titik wayangan bapak arepan
Sampeyan ki aja sok nyelo-nyelo. Sak rampunge bapak nek arep mboyong bapak. Ngono kok meksa. Wah, pancen kok ora gelem. Menehke Semar karo aku aja takon dosa, Bagong. Aja takon dosa, wong aku ki wong paling berpahala. Oh, telek ora. Lambene senengane ora wae. Tenan ka keluargaku kae tanpa aku. Blandare usuk mauni kabeh. Blandar kok usuk, blandare mauni kabeh. Saiki Simbah Durna arep kepiye? Wah, Antasena, kowe aja ngamuk ya, Ngger. Lah sing ngamuk sapa? Aku latihan joget kok diulang sekaran kendang saka Pak Bronjong mau ke. Senengane ora tung tak tandung wes. Senengane kok arep joget ora nggone joget. Lah iya. Ning aku joget ora apa-apa to, Bagong. Mboten apa-apa wong sampean satria kentir. Hus. Kentir-kentir kaya niki aku ki bakul kaos ngerti ra. Mulane ku. Lah iya. Simbah Durna kersane arep piye? Pancen ora gelem menehke Semar karo aku aja takon dosa karang kadempel bakal tak bumi angus. Mbah. Mbah Darti. Mbah Darti dengkulmu. Mbah Durna. Saiki ngene wae. Ha, Iki arane apa? kuwi lintringan. Isine ana apa wae? Isine warna-warna, ana mbako, ana ratus, ana cengkeh, ana menyan. Lah. Saiki tak takon. Iki le nyedot ana ngendi? Sakarepku aku laruh garek sing ngudut. Nyo sedoten, Mbah. Ya! Wes. Pun aman. Lah kae Durna ngawe sengkune kae ajeng wangsul pun saiki ayo sowan Bapak. Ngendikake apa perlune apa sing dibutuhke karo Bapak. Ya wis sae tak dirake. Engko sowan Bapak sareng-sareng Den. Joget. Tung tak kedadul tung tak tung tak tulung dadade tung tak kedadul tung tak tade tulung dadade tung tak kedadul tung tak tung tak tulung dadade blake tude de blake tung tak de tung tak de Apa? kuwi ya kene Apa? Iki omong apa? Hus. Saru saiki kok. Kuwi ya kene kuwi karek melonyoh sigar dadi loro. Ngobatke Kang, ngobatke. Ya.